renaneng pegalihku, nyawang kembang-kembang kang podo mekar. Suara rengku kilau kangen semakin, kaya bisa nohake kidung katresnan. Pangeran Purnomo, aku sing teko pangeran. Pangeran Kastawoto, kene-kene, wah wesih banget rapi nangin. Sawi selungguh kanti tumoto moro aku tetakun katingaren kowe rawuh ono ing kesatrianku. Apa kangen karo aku? Apa ono babi gati? Iya Pangeran Purnomo, kaya-kaya pancen wis-wis banget awak dhewe iki ora nate ketemu. Iya bener Pangeran Kastawa, seliramu kok ora nate katon Swan Rama Prabu. Aku iki mung derek dawuhe Rama digoleke guru. Saben dina aku diwulang lan digladhi olah kanuragan supaya yen besok ganteni Rama jumeneng nata ing Purwacarita ora gampang dirobosa dening musuh. Iya, pancen bener sliramu. Semono uga sasuwene iki aku diwulang babagan tata keprajan. Embok menawa besok ganteni Kanjeng Rama, ora tumpang sok anggonku dadi ratu. Miturut dawuhe leluhure dhewe kuwi, sing bisa ganteni Rama yaiku putra mbarep saka garwa Prameswari. Lho yen ngono kan wis cetha, sing bakal ganteni Kanjeng Rama iku aku. Amarga aku lar luwih dhisik tinimbang sliramu. Tegese aku luwih tuwa tinimbang sliramu. Sopo sing kondo yang sliramu luwih tuwa tinimbang aku? Lho, coba tondang wopro abdi. Kang rikala semono mbiyantu lair awak dhewe, ra yo aku to sing lair dhisik. Kuwi bener banget yen kanggo bocah laile lumrah. Ning, awak dhewe iki lak bocah kembar. Yen bocah kembar iku sing tuwa lair keri amarga ngembani adine. Ora ketemu nalar. Wong lair keri aku tuwa. Mbok coba to. Eling-elingen nyiramu ni bali awak dhewe. Mesti sing dhisik aku. Gar putraku Purnomo Kastawa tegese aku sing luwih tuwa. Kuwi ora teges yen Rama ni bali jenengmu dhisik. Terus kowe ngrasa luwih tuwa timbang aku. Loh, amesne kaya ngono to? Ora, sing luwih tuwa iku aku sing bakal gantine Rama. Aku sing luwih tuwa timbang kowe. Aku. Ya wis ngene wae. Kanggo mbuktekake ngendi sing tuwa lan ngendi sing nom. Ayo stand. Ngendi sing menang iku tugu iku tegese sing luwih tuwa. Tak lateni apa karepmu Kastawa? Kawula kang ngerti ra gawe wirang. Sejatine ana perkara apa to nggih? Lah kok padha diodiniya. Mboten Rama, Ibu. Kala sak menika sami pirembagan sinten ingkang benjang gumantos nata ing Purwacarita? Rama, Pangeran Kastawa menika rumas ingkang menang gantosi kelanganipun Rama. Amargi midherek pamanggihipun Pangeran Kastawa piyambakipun ingkang laku sepuh tinimbang kula. Kamangka sedaya tentu sampun pirsa menawi kula ingkang linaraken rumiyin tinimbang Pangeran Purnomo, mestinipun kula ingkang benjang gumantos nata ing Purwacarita. Menika rak menawi dede lare kembar. Menawi lare kembar menika ingkang sepuh lah ingkang lair kantun amergi ngembani adinipun. Wis. Perkara iki dicupet semendhisik. Rama durung bisa paring dawuh. Kedah sak menika Rama, kula selak kepen martos sak menika Rama. Inggih Rama, inggih kula selak men ngertos.
sinten engkang langkung sepuh kula menapa Pangeran Kastawa? Cukup. Kena dikandani pora. Nyuwun dawuh sak menika, Rama. Inggih, Rama. Yen ngono kowe bocah loro kepengin gege mangsa kalenggahane Rama. Mongko Rama iki isih meger-meger. Apa meneh yen Rama wis seda? Jur arep dadi apa negara Purwacarita? Iya, Ngger. Purnomo Kastawa sing sareh ya. Aja gawe dukane Ramamu ya. Mboten Rama, Ibu. Kula selak kepengin martos sakmenika Rama. Semanten ugi kula Rama, Ibu. Yen ra minggat tak longgo curiga. Putramu gawe judeking pengalihku. Nanging ojo sumelang, bakal tak awat-awati sekuatu. Wis diajeng pun kakang jaluk pamit. Sembah kula ingkang nderekaken Kang Mas. Tahun luweh ngopo to? Utut ki ngopo to? Datang bahas bab kuwi. Sak suwene iki awake dhewe iki wis oleh apa? Awak dhewe iki wis cilik wis dopeni karo keluargane Pak Mangun. Ra ya wis mestine nek golek pamrih. Iya, awake dhewe iki wis keponangan budi karo keluargane Pak Mangun. Ya pancen bener. Ning coba rasa ana kahanane Mbok Mangun saiki. Ditinggal Pak Mangun, Mbok Mangun dadi melarat. Ditagih utang merono mrene. Lah terus karepmu arep melu bayar utange Mbok Mangun po? Lah arep nyauri utang aku apa? Nganggo dengkulmu po? Sopo sing ngenehin aku arep nyauri utange Mbok Mangun? Lah kok dadak melu ngrembug utange Mbok Mangun barang? Lah iya, kok kurang gawean temen kowe kuwi. Ngene lho, kowe wong loro iki tak jak rembugan. Piye nek awake dhewe iki leren melu keluargane Mbok Mangun? Melaske, wis melarat ijik nanggung awake dhewe. Lah terus alasane apa nek pamit? Lah alasane kepiye nek arep bali desa wae? Kuwi sing paling pas. Yo, yo aku matu. Kula nuwun. Monggo. Kula nuwun. Monggo. Kula nuwun. Monggo. Lah ndi to wingi? Aduh, tolong, tolong. Tolong. Niki enten tiang ngamuk ngebugi kula tiang tiga. Leh sampean ki sinten kok ngebugi tangga-tangga kula? Aku iki klawar arep ketemu Mbok Mangun. Halah-halah sampean ki arep ketemu Mbok Mangun kok ngebugi wong telu niki to nggih mboten pareng nek wonten niku. Oh, ah, aja sembarangan, Bu. Kok jaman kekerasan, Bu. Loh, napa sampean niku ngertos to? Kula niku sampun ngundang ping tiga. Ra ono sing nemoni. Piye kula ra emosi to? Lah ya ancene wong edho kaya ngono kuwi, Bu. Do budek, tapi gak ampun digebuki mesake, Bu. Oh, to mboten pareng. Nggih Bu, mboten pareng kados niku. Mangke tak laporke pihak sing berwajib lho. Cukup banget maini ro sing berwajib. Eh, Bu, niki kok tasih sampean apik temen tembas teng pundi, Bu? Ya jelas. Napa? Sampean pengen meri to? Lah ya nggih to, Bu. Apik to? Ya wis lah nek ngono kuwi, aku tak ning sarian sik ya, ndak sik sore.
See you soon. See you. Dadah. Jane sampean iku sinten lan kagungan kersa pripun? Aku iki buklawor, arep ketemu Mbok Mangun. Lah nek sampean ndi kok ketua ora aku laturke Mbok Mangun. Lho, arep kandha kepiye to? Kowe wae rang telu ra melu tekaku. Walah, nggih, mangke-mangke kula aturake Mbok Mangun. Mbok Mangun, Mbok Mangun. Isih kelangan aku apa orang, Mbok Mangun? Sampean sintem, nggih. Ya Mbok, Mbok. Ya Mbok aja tak lali to, Mbok. Aku iki rene jarak nagih utang. Janjimu dina iki karep lunasi utangmu to, Mbok. Pangapunten nggih, Bu. Kula semoyo malih mangke wulan 13 tanggal 33 nggih, Bu. Mbok Mangun. Apa rumahmu aku iki wong bodoh? Diono sasi telulas tanggal 33. Ya sira wae. Dawa ne waktu ra minggu meneh. Yen kowe ora bisa mbayar utangmu, kae bocah loro ning mburimu. Tak go ganti mbayar utangmu. Kali minggu malih, kali minggu niku cepet banget, Bu, mbok setahun. Ra peduli. Ra minggu pas. Yen ora anakmu, tak go barep. Bisa keprungu aku. Apa wis paling ngeres suaraku? Aku ki Pak Mangun bojomu. Lho, suaramu kok bisa keprungu aku to, Pakne? Lah iya, mergo oleh ijine sing piket. Sing piket sapa to, Pakne? Sapa meneh yen dudu malaikat? Wis, aku ki duwe solusi sing jos. Halah, apa kuwi, Pakne? Sosis. Ana solusi kok nganti sosis mbok kurek isik kowe kupinge. Jono suto Pakne, apa solusine?
Nek kowe kepengin ora ditagih utang maneh, omah kae dolen. Lah ya omah kok ngedol ki aku karo anak-anakmu kan manggon nanti to. Lah ya iki solusine, renggani kae oleh no putut, pulung sari oleh no sugeng, banjur waluh peen bojo, terus kowe wong telu padha melu bojone dhewe-dhewe. Aku kok ngladeni waluh. Paten ana wae aku iki pakne. Lah ya kuwi nek kowe gelem. Yen ora? Yen ora opo to pakne? Yen ora kowe sak anakmu bakal tupes kelor. Aduh. Tupes kelor pakne. Sejatine aku karo anak-anakmu bakal mati bareng po. Bener pancen mangkono. Wis yo aku tak pamit dhisik. Dadah. Simbok wau sare teng sarean lajeng ngimpi mireng suantene bapak. Endi ana wong turu ning kuburan yuk terus ngimpi. Pangapunten, Mbok, niku rak bareng sing boten bakal kelakon. Wis, kowe bocah loro percaya kena ora yo sak karepmu. Ning sing cetha bapakmu ki mau mangsit karo Simbok. Mangsit nopo, Mbok? Yo kuwi dong sing marake mbokmu iki sedih. Mangsit nopo, Mbok? Bapakmu ki mangsit. Kowe bocah loro kon padha cepet-cepet omah-omah. Lah niku rak bareng kang lumrah to, Mbok? Lumrah ki yen calon bojomu sing genah, calon bojomu ora genah koyo ngono kae to. Jeng wong site bapak niku kula kali Mbak Yu kene mau makale sinten to? Tenggani. Nggih, Mbok. Kowe dikon omah-omah karo putut. Wong sari. Nggih, Mbok. Kowe dikon omah-omah karo Sugeng. Lah si mbokmu ki yo dikon omah-omah karo Waluh. Nek orang, awake dhewe ki bakal ditumpes kelor, Nduk. Kula kene mau makale Sugeng. Halah, nggih wegah kok. Lek Sugeng niku ora tau mlebu sekolahan, ora ngerti etung, buta huruf, lendalendu, tur nggih rupane kaya coro. Wegah kula, Mbok. Semantun mugi kula, Mbok. Nek dikon omah-omah kali lek putut nggih wegah. Lah wong lek putut niku mboten nate adus, nek teng cedhake ambune prengus kaya wedhus. Wegah kula, Mbok. Nduk. Mbok delokno kahanane mbokmu iki. Wes si mbok rasah cerita. Ning sing cetha, si mbokmu ki wegah omah-omah mergo wis tuwa. Jur nek kelingan awake dhewe bakal ditumpes kelor. Bisa apa to? Ditagih utang kalih Bu Klawor, mbok mangun dereng saged mbayar. Timbang kula yang tiga niki nambah susah mbok mangun, tak pamit mawon, Mbok. Nggih, mbok mangun, kula tak pamit langsung mawon. Sik-sik to aja kesusu.
ana perkara sing bakal tak kandhake karo kowe wong telu. Perkawis napa to? Aku ki entas kok kuburane Pak Mangun. Banjur entuk wangsit. Wangsit napa, Mbok Mangun? Utut. Kowe kono omah-omah karo Renggani. Sugeng. Kowe kono omah-omah karo Pulung Sari. Lah walo dikon ngepek bojo aku. Nek ora, aku karo anak-anakku bakal ditumpes kelor. Ah, napa enten wong sikiku, Mbok? Wis, gelem ora? Wah, gitu ra gelem, Mbok Mangun. Karane yo gelem. Ya wes karo ning omahe Pak Mudin jaluk kon ngijabke seminggu meneh. Nggih, Mbok Mangun. Wah, ra sida mandi.
sangar to bu? Iki. Oh sangar. Jari ini cah sangar-sangar. Eh sik sik. Kayane aku iki mau mbok. Ning ndi to bu? Ndi kepamu? Kamu teke yo. Ora bu. Kamu teke yo. Oh iki. Ora iki nak go aku. Nek milih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun pangagem kantor Kominfo Kabupaten Purworejo panjenenganipun Bapak Yudi Agung Prihatno SSTP MM para rawuh sedaya ingkang tuhu kinurmatan. Sumrambahipun dumateng para pansutresna budaya Jawi ing sadengan papan. Katoraken agenging panuwun ingkang tanpa pepindah bilih kula sakonco kepareng marak soan ing pendapi agung Kabupaten Purworejo perlu gladen ngiras paks nguri-nguri wi dalu menika kula sakonco caos panglipur awujud ladrang wohing arem tari soho ketoprak bilih kathah kekirangan nyuwun pangaksami. Le. Jagongan yo. Aku kesel e boyokku ki. Gele yo jagong yo jago. Sik. Ki kepakane mosok tak lebokke jero kene. Ah, nyah. Suwi ah. Jare to, iki gek musim-musime kowe bar lulus to, Le. Iya yo. Iki ngomong-ngomong ki. Grengeng-grengeng yo. Kowe do arek sekolah ning ndi? Aku yo SMK 1. Emang bijine piro sih? 8. Kowe piro le? 8 no. Wah, emang jamin masuk. Loh, tapi kan aku kan duwe piagam to. Masuk? Piagam opo iku? Loh, piagam kuwi 3. Alah, paling piagam Padang, piagam turu, piagam dolan. Loh, aja ngece, aku ki ngene-ngene murid berprestasi no. Prestasi apa wong bola-bali nek pelajaran turu modiang-madiang wae kok. Turu ki kebutuhan. Ting yo kudu berprestasi. Wah, halah. Apa wae prestasine, Mas? Loh, kelas 8 aku ki prestasi juara 1 bal-balan. Wes. Terus sik tahun iki ki prestasi juara 1 bal-balan ditambahan prestasi juara 1 Pobda futsal maksudnya. Oh, futsal. Nek Mas Bagus pripun? Wah, yo nek aku ngono ora duwe yo. Aduh, anjuk menjamin ta iki. Apa nganggo sistem apa ki saiki sing jarake cedak-cedak ngono kae apa jenenge kuwi? Yonasi. Heeh, yonasine piye katut ora le? Ora. Lah engko nek ora ketemu yo kowe kepiye? Ngarit iku nek ora ketemu. Waduh, yo mesake nek ngarit. Ya ora. Ah ya wis nganu wae, mudah-mudahan yo le yo ga iso ketompo sing sekolah sing dipengenke. Mudah-mudahan iso ngenehi sing terbaik gawe wong tuwa yo le. Amin. Ning yo tulung aja kaya pas wingi kae yo turu ning sekolahan ra pareng ngono kuwi. Ngantuk yo. Sapa? Aku Renggani. Ijine sapa? Kupulung Sari. Ya wis, nek ngene wae. Nek seumpamane kowe ora gelem dijodhokke karo sapa mau? Aku dijodhokke karo Lek Puto, trewangku. Walah, ayo siki. Aku dijodhokke karo Lek Sugeng. Ya wis, kuwi kok ngganteng lho. Ora gantung blas.
orang ganteng blas. Aku duwe lho, aku duwe adi. Wong kesing iki ganteng e, yo ganteng banget ya Allah, masyaallah. Lah yo mbok SD to. Lho aku ki yo wis tau SD wong saiki kuwi mek SMK kok kon SD piye. Emang SD ki opo? Sadar diri lah. Loh. Aku ki yo wis sadar diri wong aku yo ganteng sak jagat Purworejo ngene lho. Nek sak jagat Purworejo yo kudune kowe melu melu nganu mau melu lomba ngono kae nek jagat Dedemit ki percaya le. Eh nek Mas yo ganteng, aku yo tetep emoh. Ayo to gelem to. Yo ayo gelem to. Dewi mandek juga ketutuan wong-wong kaya piye apa Mbak Yu gelem dadi bojone ya wegah ning payune awak dhewe iki wis adoh saka desa Kedangan iki katone malas tekan alas Purwocarito. Bener Mbak Yu, iki wis tekan alas Purwocarito. Aku kok njur malah dadi wedi to Mbak Yu, mungkin ketemu begal piye. Shhh, aja seru-seru to, aku kok kaya krono suarane wong. Aja njur wedi to Mbak Yu. Pelajar dumugi mriki. Lah kowe kok yo nabrak aku. Melayu orang nyawang dalan. Kepiye to? Kula ugi dipun peksa omah kalih rewang kula. Lajeng kula ngajar sareng kalih Mbak Yu kula niku. Oh, dadi kowe calon iki Kakang Adi to? Inggih, Raden. Iku Mbak Yu kula. Jenengmu sapa, Cahyu? Kula Renggani. Nyun sewu. Panjenengan sinten, Raden? Aku Pangeran Punawa saka Kraton Purwocarito. Duh, nyuwun pamanten. Kula mboten mangertos. Lah, banjur, kowe sapa jenengmu, Cahayu? Kula Pulungsari. Nyuwun sewu, panjenengan sinten, Raden? Aku iki Pangeran Kastawa saka Kraton Purwocarito. Aduh, nyuwun pangapunten, kula mboten mangertos. Wis, rasah wedhet. Sesek, aku kok mau mireng kandhamu kowe calon mulai-mulai amarga dhewe sama omah. Apa kuwi bener kok diketok? Inggih, leres, Raden. Nanging kula mboten purun. Lah kowe kok ora gelem dipaksa omah-omah? Amargi kula mboten tresno, Raden. Saumpama ya. Kowe tak pundhut garwa. Apa kowe gelem? Semono uga aku ndang karo kowe, Pulungsari. Apa purun yen tak pundhut garwa? Piye Mbak Yu gelem po ora? Lah kowe piye? Gelem ora dipek bojo karo putra ratu? Piye yo? Lah aku ngerti, kowe mesti gelem to. Lah timbang dipek bojo karo lek putut karo lek sugeng. Shhh, ojo dibanding-bandingke lho, ya mesti kalah. Malah nyanyi lho. Malah bisik-bisik dhewe iki piye? Gelem ora. Kira gelem ayo paring kastawa, tinggal lho wae. Eh, sabar Raden. Iki piye kok malah godheli ageman? Kutor kan? Inggih, kula purun. Tenan. Saestu Raden. Kowe piye Pulungsari? Apa metatere mulih ning desamu ben dijodhoke? Eh, ampun Raden. Inggih kula purun kok dipundhut garwa. Temenan. Saestu Raden. Aduh, mak ces rasane. Sungkem kula Rama. Wis, jumeneng wae.
Wis dak tompo gawe gedine pengalihku. Purnomo kasto wis oleh jodoh iki. Pangestu dalem kasinggihan Rama. Banjur bocah saka ngendi calon garwamu? Menika lare saking dusun Gedangan. Naminipun Regani. Inggih kula Regani sinuwun. Maturaken bekti. Genep temen tata kramamu. Tak tompo Regani. Banjur calon garwane Kastawa sapa? Menika ugi saking dusun Gedangan naminipun Pulung Sari. Oh, dadi bocah loro iki padha-padha saka desa Gedangan. Leres sinuwun, Renggani menika mbayu kula. Kula lan mbayu Renggani menika anakipun Mbok Mangun. Rama, Kastawa, wonten dawuh Rama. Yen ngono saiki perkaramu wis rampung. Tada duduka Rama, perkawis ingkang pundi? Oh, alas liramu wis lali. Yen rikala semono dadi daredah. Amarga sliramu saloron tansah rebut disingno manjing tuwa. Kok lajeng sampun rampung? Liripun kados pundi? Purnomo oleh calon Renggani, Mbak Yune Pulung Sari. Kastawa oleh calon Pulung Sari, adine Renggani. Ateges gelem ora gelem calon bojone Pulung Sari kudu ngaku luwih enom tinimbang Renggani. Leres Rama, tegesipun kula sak menika engkang langkung sepuh tinimbang Dimas Kastawa. Rak ya ngono to Dimas? Iya Pangeran Purnomo. Aku nglenggono mergo aku entuk Pulung Sari adine Renggani. Kang Mas Purnomo. Yo Kang Mas Purnomo. Wis tak pesenke Pak Modin kae. Lho, iki ana wong edan saka ngendi to? Toko-toko arep ngrembug calon mantu kuwi. Lah, kuwi pi sapa ane ngalang-alangi aku? Kebareng matur sinuwun, sejatosipun tiang tiga niku rewang kula. Kepiye nalare kok banjur kepapek bojo kowe? Ah niku saking wangsit to. Sapa sing wangsit? Nggih wong telu niki. Kok wani-wani nih mau bodoh di wong sewa seraono? Ngene lho tak cerita nih. Kulo niku rak momong Renggani meniko kalih Pulung Sari kuiwet cilik niku mboten oleh-oleh. Ano mulane rikolo mbok mangun teng kuburan. Kulo niru ake suarane Pak Mangun supatus nyodoh ake kulo kalih Renggani sugeng kalih Pulung Sari. Nah mbok mangune tak jodoh ake karu walu. Biasa nih, nek nganggo dolanan wong sing wis ora ana kuwi ora suwe meneh bakal nusul. Ampun ampun, kula pun tebak tenan. Jan do sembrono tenan. Saiki padha njaluk ngapura karo pamelan lho babon. Dika dawuh sinuwun. Ayo Ger, Purnomo lan Kastawa, Renggani lan Pulung Sari. Dhuwur menyang Purwacarita. Kula dherekaken Romo.